tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegep lintang renggo indahi rembulan aku semar kuatir lumut jago sekar mekar sesuai pada kang cengkat ngelakang dan upama tunggu netes sing tirta kanggo nelesi lungku-lungku gedhigo Nendi Pak Tegal ayo goyang malah gede tirta saumpama datar boyo aku bisa gegem lintang renggo indahi rembulan aku semar kuatir lan hutan sabar sekar mekar ing ora-ora kang cengkar ngelakang tanpa upama tunggu netes sing tirta kanggo nelesi lungku-lungku gedhigo kanggo nelesi lungku-lungku gedhigo sampun kita resmi Pak Tegal nggih. Pak Tegal